nek ketambahan kowe umpama bapak modar. Wus. Karo wong tuwa kok modar-modar kae. Ya umpama Semar pecah tilar donya. Mongko keseselan kowe, engko warisane didom nang kowe. Dadi aku mung uman pirang kedhok mengko aku engko. Wong sawahe bapak sing kidul UNJ kaki akeh banget jembar banget. Dinyang pengusaha 2 miliar ora dinahke. Kae sesuk bakal lumintir ning aku. Kersanipun kados pundi lan gandeng jenengipun menapa kalian warisan. Sernyatanipun kula menika namung nyuwun pengayomanipun Lurah Semar Badranaya. Ora iso. Nek kowe njaluk supayane Semar ngangkat kowe minangka anak Bagong sing ora nrimake. Kena kowe diangkat di aku dadi anake Semar ning langkana dhisik kuwandane Bagong. Ngono? Wis ngene saiki paitan wani wae aku karo kowe, aku ora wedi karo kowe. Mergo kowe iki apa? Kowe iki wong neneka lah kok terus njaluk sing luweh-luweh karo bapak, ora nyerung karo anak-anake Semar sing asli. Kula menika mboten badhe nyuwun brana picis menapa-menapa kalian pun Kanjeng Rama Kyai Semar Badranaya. Aja njeluk Rama nek urung diaku anak. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa kalian Kyai Semar Badranaya. Kula namung nyuwun supados kula dipun ayomi. Ya ora apa-apa, kowe diayomi ora apa-apa. Ning kowe ora entuk ngluwi. Ora entuk ngunggah-unggahi karo aku, Bagong.